kok bangun kayangan niku Semar niku gablek apa cobi? Wong Semar niku nuwun sewu urip mawon ketayalan mangan ping 3 sing wis apik banget biasane nggih ping pindho. Iya Ponokawan nggih. Dereng nganti kula matur kesanipun Bapak Semar, Semar anu napa jenipun? Semar pun paring pangandikan. Petro, kowe kaget aku muni arep bangun kayangan. Aja kaget. Aku mbangun panganganku ora mbangun papan sing magrong-magrong, papan sing dumadi saka jamrut hergene Mas Mutiara sing embane kaya kayangan ora. Ning sing tak bangun ki kayangan, tegese kayangan ki sanepa supaya wong urip ning negara Ngamarta ki embane mapan ana ing kayangan. Kayangan ki adoh saka diya diniya, adoh saka rasan rinasanan, anane amung urip tentrem sayuk rukun tetunggalan cipta rasa karsa lan karyane. Manunggal tetunggalan ngangkat karyaning praja kuwi urip ning kayangan anane nikmat tentrem ayem rukun mrika uripipun tiyang wonten kayangan mula aku pengin mujudake kawula kuwi uripe mbane ana ing kayangan mula pengin bangun moraling para kawula. Wah ngoten niku terus kula jenggelek. Lah terus syaraté napa Pak niku gegayuhan luhur nek bapak paring dawuh kaya ngoten kula mboten ajeng meneng mawon ning kula arep sak biyantu karo bapak. Kowe sowana ning Ngamarta. Ndaramu Pandhawa 5 aturana tedhak ning Karangkadempel sinambi mundi pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada. Apa to sababe aku dawuh kowe supaya ndaramu tedhak ning Karangkadempel merga ngene, Truk. Kawula ora butuh duit. Kawula ora butuh disoki brana picis. Kawula iki ora butuh disoki bondo donya, mboten. Ning kawula iki butuh dicedhaki atine. Dicedhaki rasane. Nek panjenengan Ndara Werkudara Ndara Janaka niku tansah caket nyaketi para kawula niku mboten sadikon kawula rumangsa digatekke niku mesti bakal gumregah sengkut gumregut mbangun praja mujudake negara ingkang adil makmur warata tias bagya mulya. Cekap semanten atur kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngaten mawon panjenengan kersa rawuh teng Karangkadempel matur nuwun. Dene mboten kula nyuwun dasar-dasaripun menapa lan kanthi pawadan menapa panjenengan mboten kersa diaturi rawuh wonten Karangkadempel dening bapak mongko gegayuhane bapak niku luhur, gegayuhane bapak niku apik. Iya Petro, nggih. Ning gandeng Pandhawa kuwi dudu aku tok. Tok. Ratu kok ngendikane dudu aku tok kuwi piye? Ya mergo aku guneman karo Ponokawan. Tata basaku ya kudu padha karo kowe Petro aja mbedak-bedake ingsun ratu sira kawula. Cocok niku seneng kula. Ngoten. Terus Pandhawa kuwi 5 Werkudara Janaka lan kembar aku tak nanting kadang-kadangku ya Petro. Nggih kula semanggaken. Werkudara piye? Mangkat. Kuasa dadaku ki anggurum tanpa guna. Gegayuhane Semar becik ora mujudake kaperluane pribadi ning kaperluane negara. Mulayo Petro nun kondo bapakmu yen kanggo Prabiya, Semar aja ngetokke Prabiya. Jodipati sing bakal ngetokke Prabiya. Alhamdulillah. Masuk 1 proposal. Petro semono uga Madukara ora bakal wegah. Aku bakal bantu karo bapakmu Petro kantong bolong semono uga aku bakal bantu karo bapakmu Petro yen perlu kasatriyanku digadekke dhisik ora apa-apa dienggo ragat bapakmu gegayane luhur Petro. Matur nuwun Gong krungu dhewe Gong. Wah sukses kowe. Aku engko usulno bapak ya. Usulke apa? Aku dadi bendahara. Anggere muni dana mengalir kok njur bendahara ora. Sapa sing jujur anake bapak iki kejaba meng aku? Oh. Gareng wingi bar di parani polisi. Lho. Ngopo? Nilepke dit RT. Halo. Kowe ya ngono. Saiki sapa sing ngaku? Semar ki paling percaya meng karo aku wis to aku kok dadake penjara. Ya siap rasa kuwatir. Petro dalem. Nanging wohaya rasaku. Sebabipun yen aku inggih mengko budal marang Karangkadempel banjur kaya ngopo penggalih Koko Prabu Ndarawati. Lho, sebabipun Koko Prabu rawuh ning Praja Ngamarta uga mbutuhake pusaka Ngamarta. Pusaka napa? Pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada. Terus mula
Ewu kaya pangrasaning sun kudu kepiye nggonku bakal nengahi perkara iki jer rawuhe dhisik Koko Prabu Ndarawati tinimbangane Petruk. Mboten sebabipun kok Sinu Ndarawati nyuwun pusaka menika menapa? Negara Ndarawati ketaman pegebluk akeh kawula ingkang sore lara esuk ketiwasan esuk lara sore nandhang pralaya. Mongko bisane waluya kudu ditumbalan pustaka jamus nyang jimat kelima sada Petruk. Waduh. Lah mongko rawuhe dhisik nata Ndarawati tinimbang kula. Iya Petruk mongko pernatan ngamarta sapa sing dhisik didhisikake sapa ingkang mburi ya tiba mburi. Ora mawas kuwi sanak kadang utawa kula warga dhewe yen pancen tiba mburi ya kudu entuk mburi ingkang dhisik nadyan para kawula ya kudu didhisikake Panakawan. Waduh, Gong. Kacau iki. Kacau piye? Ora sida entuk dana. Loh. Ana apa? Perlu duras lho trek iki. Kose ora sabar. Sabar piye ana apa? Awak dhewe sowan kalah dhisik. Kalah dhisik karo sapa? Sinuwun Ndarawati. Mergane Sinuwun Ndarawati ya nyilih pustaka jamus nyang jimat lima sada. Kok iso sebab arep ngopo? Ndarawati ketaman pegebluk Gong. Isane Waluya Nirmala Temajati, Jati Temah Mulya. Nek Ndarawati tinumbalan pustaka jamus lima sada, mongko Sinuwun Ndarawati wis kebacut nembung. Awak dhewe nembung tiba keri, sing keri tiba keri, sing dhisik tiba dhisik kuwi pernatan negara Ngamarta. Ora iso nek carane ngono kuwi. Kowe aja ngowahi pernatan. Kene tak rembuke. Weh, wong bodoh kowe mundur. Gong ora gawe masalah. Masalah piye? Iki ki arep ngrembug kok masalah. Ke belakang. Iya, iya. Ora tak urus ora. Nuwun sewu Sinuwun. Sinuwun. Wah iya kleru Sinuwun. Iya piye Bagong? Nuwun sewu, kula ganti Petruk. Merga Petruk mboten iso ngrembug perkara napa sing mangendikake. Iya Bagong. Nggih. Kula nuwun sewu lho menawi wonten cewek ngatur duna dungkaping tanduk kiranging tata krami kula nyuwun pangapunten. Ora dadi ngopo anggen kula munjuk atur. Ora dadi ngopo Pik Bagong. Nggih. Nuwun sewu, Sinuwun Ndarawati rawuh mriki ajeng napa? Nyuwun ngampil pusaka jamus kelima sada. Dingge napa? Dinggo tumbal wadaling praja ing Ndarawati. Kosek tekan semanten mawon kula tak matur. Iya, Bagong. Pusaka jamus kelima sada niku kagungane sapa? Kagunganing para Pandhawa. Dudu, salah. Kok salah piye? Sing duweni pustaka jamus lima sada menika para Pandhawa lan para kawula negara Ngamarta. Apa? Apa to? Kuwalik ya, kuwalik. Apa to sebabe kadar baeng para kawula amargi kawula niku ya uripe gumantung karo pustaka jamus kelima sada. Pandhawa ya sugenge dumantung karo pustaka jamus kelima sada. Ha ning saniki nuwun sewu, rembuke enten iki niki perlu dipetong, perlu diglejah. Ngono lho Truk nek matur ki sero. Iya. Mbah bener mbah luput sero. Iya iya Gong. Heeh. Ha, kula ajeng nyuwun prisa. Piye? Piye Bagong? Kok sik lagi mikir. Nuwun sewu. Jagat menika negari menika kathah. Ngamarta, nggih to? Iya. Ngastina, Ndarawati, Mandura, Kumbina, Wirata, Lesanpura, Pancala lan sak piturutipun menika kathah nalendra-nalendra sami lenggah. Iya, Bagong. Nggih. Terus sing disebut pagebluk menika panjenengan ngertos mboten? Pagebluk kuwi welaking Jawata. Ha nggih. Apa to sebabe dewa ndawahake pagebluk? Pagebluk menika tiba teng papan sing wis pancen ora iso didandani uripe menungsane. Menungsane wegah napa wewarah nampik pitutur becik kon ngibadah ora gelem tumindake sarwa maksiat. Monggo dielekke bola-bali ora gugu niku Gusti mesti paring pagebluk dateng papan niku supaya uripe menungsa do eling karo sing gawe urip. Dadi nek pegebluk niku tiba teng papan sing apik, sing menungsane apik, kawulane becik niku mustahil. Iya, Bagong. Nggih. Sakniki kula tak takon, niki alon-alon le Krembuk men do cetha. Iya. Negara sing ketunggon dewa ngene sapa?
Us ratu kok dihe. Oh iya lali. Gong ora ngajar. Ratu kok dihe piye to? Ah kaya jagongane ngangkringan rasane. Ngawur ora. Negara sing ketunggon dewa sinten? Ndorowati. Cocok. Sapa ta sing ora tepung karo Prabu Sri Bathara Kresna? Prabu Sri Bathara Kresna menika Nalendra titis Sang Hyang Bathara Wisnu. Sapa ta Wisnu? Wisnu menika dewa tukang nentremke jagat. Tukang andum kabagyan menika Bathara Wisnu. Lah saniki pertanyaan. Pertanyaannya, negara sing ketunggon dewa kok ketaman pegebluk menika nuwun sewu. Apakah mungkin? Napa iso kelakon? Torta nuwun sewu, Pustaka Jamus Kliwasada ajeng dibeta teng negara Ndarawati, tembunge dienggo tumbal. Nggo tumbal niku dinapake, niku dipendhem kaya ndas kebon nika. Nek Pustaka Jamus Kliwasada niku dienggo tumbal teng negara Ndarawati, ateges Pustaka Jamus ora bali meneh teng negara Ngamarta. Panjenengan kelangan pusaka, wong sing ora seneng karo para Pandhawa, ajeng gawe cintrakaning para Pandhawa, angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Nggih mboten? Iya, Bagong. Nah, mula kudu dipikir tekan semonten. Ampun grusah-grusu. Lah sing kedua, iya. Isih ana tesih niku nek gelem ngomong, ampun tekan kok setengah loro. Ning kula cupliki sithik-sithik mawon. Saniki nuwun sewu, jaman sakniki niku ana tetembungan, gedung jero iso dijajaki atine menungsa sapa sing ngerti. Sing jeneng runtang-runtung saben dina wis kaya sedulurke tegel nyuduk saka mburi. Sing jeneng tangga, sing jeneng sedulur wae tegel nyengsarake sedulur ming perkara gayuh supaya iso kasembatan penggayuhe. Iya, Bagong. Nuwun sewu. Tur saniki akeh wong ngapus-apus. Sampeyan nek sobo teng kawula cilik akeh wong pasar sing kapusan didemek wae lali Purwadaksina. Jaluk duwite, jaluk penganggone. Penyawange sing digendam niku kaya dijaluk sedulure, kaya dijaluk kancane. Lah nuwun sewu, sakniki nuwun sewu. Ya nuwun sewu lho niki. Iya. Ya nek iki Kresna tenan. Nek udu, ayo. Mangga Pustaka Jamus Kliwasada wis kebaca diparingke kalih niki, jebul niki mungsuh sing kepengin gawe cintrakaning para Pandhawa. Napa jeneng mboten Pandhawa niku mlebu ngibarate kaya dene sulung mlebu geni, iwak kecemplung ing wuwu ora bakal iso urip ning mangkat mesti bakal tekan ing pati. Ngoten. Dadi nalendrane ampun sembrono. Dadi ratu niku kudu nganggo peninggal lahir lan peninggal batin supaya aja gampang diblithuk panjalmaning mungsuh sing nyamudana kaya dene kanca, kaya dene sedulur, kaya dene pepunden. Mula kudu ngati-ati. Sampeyan curiga kali kula ya kena. Bagong ngomong kaya ngono kuwi gek Bagong duwe niat ala karo Puntadewa. Kenging mawon ning sing dadi nyatane boleh dibuktikan. Kula niku asli napa mboten niku boleh dibuktikan. Iya, Bagong. Nggih, mula kudu ngati-ati. Ning kula ya ora arep menging sampeyan melarang. Wong isih murah kok larang. Oh iya lali aku ki omong tak campur-campur soalnya ya urip nang Jakarta 2 dina, dadine ya 2 dina ya apa ora. Wonten kula mboten ajeng menging panjenengan maringaken Pustaka Jamus Kliwasada kalian Prabu Kresna mboten. Monggo niku Purbawasa wonten asta panjenengan. Ning nek kleru le maringke nuwun sewu ana tetembungan kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Ngembet dateng kawilujenganipun para Pandhawa. Ning nek diparingke karo Semar, kula ya ora apa-apa, matur sembah nuwun. Ming ngitungane meten. Nek diparingke Sinuwun Ndarawati pustaka pisah karo para Pandhawa, tegese Pandhawa kelangan pusaka. Pandhawa kelangan kekuatan. Ning nek Semar paring dawuh, Petruk Bagong Pandhawa kon rawuh mrene bareng karo Pustaka Jamus Kliwasada. Tegese Pandhawa ora pisah karo Pustaka Jamus Kliwasada. Monggo pun saniki sing apik sing pundi kudu sampeyan iso nemtokke. Nek sampeyan luput gane nemtokke, wah wis tegese sampeyan ratu sing kurang mat nggone ngempake Permana Jati Sinuwun.